Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Panas. Kayak pahit ya. Oh, enak iku. Kayak urip. Belum, kayak uripku. Dipandang orang lain itu. Aku pernah ketek emang loh, Mas. Dipandang orang lain. Dipandang orang lain manis. Hah? Dipandang diri sendiri pahit. Wis ngono kuwi kudune. Ben Mane wong liya, iya, wong ya ben nyawang penak. Roh penake ya. Iya. Ojo sampe ngetokno gak penak kok wong-wong etan-etan. Wajah ngene lho, Pak. Kayak Kok ngene. iso? Kudu Gak iso ngetokno senyum enak. ya. Sing kene sampe bingung arep gak senyum piye lho. Gak iso sumringah. Ya oke ya. Ya Allah, seruwete Gempa iso apa? guyu, oke terus. Kapan gempa? Hah? Wingi to? Ya wis gendeng wong-wong lho. Ning kene arep ge ngaji wis ra iso, Pak. Heeh. Gak penak bisa bedi. Wis gempa-gempa oleh Mas. Jarene iki marine Selat Bali nyurut 2 meter. Kunoe nyurut 2 meter wis. Bali ae kene sik ana gunung kidul lho. Ya ana gunung kidul sik ana gempa ora apa-apa. Nah, kene arep surut, Pak. Penambahan Pak. Apa pulau diperlebar. Oh iya. Amma ba'du. Iya. Faqala al-musannif rahimahullah, faqala al-musannif al-imam al-alim al-allamah Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Al-Jawi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sadisata asyarata. Lan utawi maqalah ingkang kaping 16 inggih menika an Abi Sulaiman Ad-Darani, saking Abi Sulaiman Ad-Darani. Asmanipun Abdurrahman ibni Abdiyata radhiyallahu anhu. Wadaronu lan utawi lafadz daron iku arane qaryatun desa mingkura Dimaski, ana sing Damaski, Damsik macane karepe lah. Damaskus. Harokate Damaskus sih padha. padha ya. Dimaski. Nah, itu salah satu desa yang ada di kota Damsik. Mata wafat sapa Imam Abdurrahman bin Abdiyah niki sanata khamsa asyarata wa mi'atain tahun 215. Jadi setua iki lah timbang Ubaidillah. Ngono ae kudu jelas ngono. Iya, jelas. Nek- Enak nek- nyebutne iki. Lah nek misalnya aku ngomong 215 tok gak jelas maksudnya iki kapan lah. Kudu dihubungno. Luwih tuwa tinimbang Ubaidillah. Ubaidillah apa telu ya apa namanya? Tahun 300-an lah, 300 luwih, 304 piro. Ki ora enak. Ki ora enek. Anak iki. Heeh, enake iki. Annahu sak temene Abi Sulaiman niku utawa Abdurrahman bin Atiyah niku kala ngucap ngendika sapa Abdurrahman fil munajat ing dalam munajat. Munajat iki penake diterjemahke apa? Bebisik. Bebisik. Apa ya Jago Jagongan. bercengkram. Ya jagongan. Ma'allahi kalih Gusti Allah. Ilahi duh Gusti la in talabtani bi dzambi la atlubannaka bi afwika. Lho penak aja. La in talabtani yakti Gusti yakti lamun talabta nuntut tenanan panjenengan. Nuntut panjenengan niteng kula bi dzambi mergo dosa kula. La atlubannaka yakti bakal nuntut kula tenanan iki kantong panjenengan bi afwika kelawan ngapurane panjenengan. Nek cara hitung-hitungan jenengan kok ngutil nang salah kula wis.
Tak hitung genten. Sak pira gedene salahku nek dibanding Pangapura. wah pangapuramu. Iya. Ungkapan lainnya kan gini, Mas. Di hadapanmu dosaku kurang banyak. Tapi gak iso kayak kata-kata kuwi, Pak. Kata-katane sing enak iki mau. Cocok iki. Seberapa besar dosaku dan seberapa besar Seberapa luas pangapuramu. Li'anna maufirataka krana sak temene ampunane panjenengan Gusti Ausaun niku luwih amba min dunubi timbang dosa kula. Wala in talabtani maneh, wala in talabtani yang yakti lamun talabtan nuntut panjenengan niteng kula bibakhli sebab kula niki bakhil. Pelit. ya Waduh kaya pelit. Alasane biman il wajibi kelawan nyegah sing wajib. Terserah niku sing wajib niku pun diarani zakat monggo. Auman isailu tawa nyegah wong kang njaluk-njaluk. Mimma fadula indi saking barang fadula kang luwih apa mak indi ngersane ingsun. Jadi nek aku duwe luwian lho Mas, kan wajib to Mas. iya Kalau saya punya luwian. Kalau saya tidak punya luwian ya saya tidak wajib sebenarnya. Jadi tidak dikei yo ora apa-apa. Nek niku panjenengan tuntut Gusti. Terus niku diarani pelit. Nggih. La'at luban naka bisa ika yukti bakar nuntut kula kateng panjenengan bisa ika kelawan dermawane panjenengan utawa lumane panjenengan. Ai maksude bikaromika kelawan lomane panjenengan. Nomor 3 wala in adkhaltani annaro wala adkhaltalan yakti lamuno nglebokaken panjenengan niteng kula annaro nang neraka. La akbar tu yakti kok akeh yakti ning. Yakti ngabaraken kula ahlan nari nang penduduk neraka. Bi anni kelawan sak temene kula uhibbu kaniku tresno kula kaneng panjenengan. Ngono hasilnya. Kaya dai. Tiga tuntutan. Kan tiga. iya Wes beres. Wal maqalatu sabi'ata asyaratanan utawi maqalah ingkang kaping 17 kila niku dipun ngendikaaken apa lafat as'adun nasi man lahu qalbun alimun. As'adun nasi utawi paling bahagiane menungso man nggih menika wong lahu ingkang iku kaduwe man qalbun utawi ati alimun ingkang ngerti. Maksude ngerti napa bi annallaha kalawan sak temene Allah taala ma'ahu iku bareng karo man. Fi ayyi maudhi'in iku ing dalem ndindya tempat kana ana sapa man. Nek diwale, nek misale kanane dianggep tam, maka fi ayyi maudhi'in niku dianggep dzaraf. Ngoten mawon. Lah niku paling bahagiane menungso niku sing duwe 3 hal. Satu, punya hati yang tahu bahwa Allah itu bersamanya. Nomor 2, wa badanun sabirun lan gadah fisik utawa tubuh sabirun kang sabar. Maksudnya sabar niku betah-betahke alat taati ngatasé nglakoni ketaatan wal marozi lan ngempet al marozi niku pira-pira blai. Pokoke sing gak ngenaki nang awak. cobaan Nggih, cobaan marozi, marza. Padha kata-katane. iya Memro iya teko-teko marzan roza yarzi blai gone bahaya wa qanaatun lan ugi nggadahi qanaah sing nomor 3 ae maksude ridon lelo nerimo bima kelawan barang filiati ingkang tetep ing dalam tangan mane niku mingkis matillahi saking bagian dum-dumane Allah wasukunil qalbi lan tenangipun ati inda adamil maklufati arekalane adamil maklufati ora eneke al maklufati pira-pira perkara kang diakrabi sing biasae ana malah gak ana ngono niku biasae elek sawe dhewe tenan awakmu gak iso Pak iki Pak apa nih gak iso awakmu bima filiat iku wis jelas bingung kuwi lho ndrokan ngono mumet ta iya gak iso aku kudune pipo Gusti nah aku wis pokoke kudu enek iki iki ragowo yes bahaya malaikat maut teko ya situ engkas ya titik ya Bismillahirrahmanirrahim
Pokoknya maklufat niku segala yang biasa kita akrabi. Ngoten apa ae pun niku. Kok tiba-tiba hilang. Nah, terus niku sekirane ati niku tetep tenang nek angsal niku. Wah. Wis asadun nas wis. Aku duit tak kene bakul iki wae. Nah iya. Aku lemah didoli. Nah, wal maqalatu tsaminata asyarata lan utawi maqalah ingkang kaping 18. Nggih menika an Ibrahim an-Nakhai saking Imam Ibrahim an-Nakhai. Nakhomi apa Ibrahim? Apa Nakhomi apa Nakhai? Ning kene ain, Mas. Ning gunku mem, Pak. Nah, kuwi. Iki sapa sih? Ndak roh aku. Soale padha-padha ra kenal. Iya kuwi. Sing sering krungu Nakhai. Nek Nakhomi ora tau krungu aku. Tapi Imam Nakhai, Pak. Lah iki jenenge Ibrahim ya. Heeh. Ibrahim an-Nakhomi. An-Nakhai. Ya Nakhai iki jeneng apa kene? ya kutha Nakho. Ya aku itu kok Nakhom. Iya ngono ae wis gak apa-apa. Boh gak. Padha-padha gak ruwe wis ya. Engko karek ngomong beda naskah ngono ae. Radhiyallahu anhu. Ngendikane innama angin pestine halaka rusak modar. Man sapa wong halaka kang modar sapa man qablakum sadurunge sira. Mane sing nomor loro niku man halaka qablakum niku bayane niku minal umami saking pira-pira umat bitalati fisolin kelawan telu pira-pira perkara. Rusake wong biyen iku mung krana telung perkara. Siji bifudulil kalami kelawan luwiyane kalam. Ngedobos. Kuwi gak usah biyen. Penggawean aku. Saiki yo iya. Penggawean aku. Tapi nek sampe ngomong barang penting gak penak Mas. Kudu sing gak penting iku. Wa huwa lan utawi niku mang lah gak masuk berarti Mas. Wa lan tuwa fudulil kalam niku mangke menika kata-kata la khaira ingkang ora ana kaapian fihi ing dalem ma. Keapiane niku nilai bagusnya itu fidini di dalam agama wa dunia dan dalam persoalan dunia. Kan apik kabeh berarti. Yo apik kabeh. Apik kabeh masuk wa fudulit ta'ami lan iki. Lan luwiyane panganan, dianggap luwiyane panganan niku wa huwa lan utawi fudulut ta'am niku wau ma inggih menika panganan la yu'inuhu ingkang boten nulungi apa ma huteng tiyang alat dini ngatasi agamane. Wah, semangat jelas kan. Awake dhewe jelas ana gunane. Enek Mas. Wong gak tau luweh kok mangane kurang. Yo. Wa fudulul manami terus kan. Wah, lah iki apa man? Lebiane turu. Oh, padahal nyata awake dhewe kan turu kan ninggalno barang sing gak kena iku. Kan ngono. Wa huwa lan utawi fudulul manam iku mangke menika turu layan fa'u ingkang boten paring manfaat napa mah huteng tiyang fidine ing dalem agama. Ngono sih. Pokoke sing lebih-lebih berlebihan ta gak penak. SpongeBob lho ngomong ngono, berlebihan tidak baik. Turu sing gak manfaati. Lah iki turu manfaat kanggo agama. Apa turu sing gak manfaat? Iya, Mbok. Kan gak enak to? Turu manfaat to, Pak. Manfaat to. Ninggale kapian. Loh, Lha iya kapian barang yo ketut lho, Pak. iya. Gitu to. Gak elek tok yo. Tapi sing tak niati kan tinggal sing elek. Nah, selelek turu kan sajane gak oleh, gak duduk mukalaf posisine, Pak. Iya, wis ilang. Cuman Berarti kok mung apik karo elek wis gak ono gak jane. ono. Heeh. Turu kok. Turu dihukumi yo. Wal maqalatu tasyata asyarata wallahu alam bisawab bisil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.